le joget. Ya biasane wong kowe iki. Warai ya, Mbah. Tak warai, aku ki kulino marai ning ora sportif aku. Kok nek aku wagu piye? Le joget wagu. Jodone karo sing wagu-wagu ngene iki. Lah ya, mana jenengan ya? Iya. Ya. Mbak Seono iki pinter juga. Engko tak ajari. Engko kowe ngarep aku mburi. Yo. Pripun le joget? Ya biasane wong kowe iki. Warai ya, Mbah. Tak warai, aku ki kulino marai ning ora sportif aku. Kok nek aku wagu piye? Le joget wagu. Jodone karo sing wagu-wagu ngene iki. Lah ya, mana jenengan ya? Iya. Ya. Si Mbak Tiwi. Oh ya iso gambyong nek iki cetha. Iso. Nggih. Ya. Kaya angka 10 tadi. Jan nek niki limbukan dobel. Kok limbukan dobel? Ini siji lemu yang cilik. Waduh. Nggih. Mangga ya saka ngendi ya? Iki kambyongke iki pamundutan saka Pakuwaja. Oh, Paguyuban kulawarga Purworejo. Purworejo. Nggih. Keluarga besar Purworejo. Gambyong Parianom. Parianom. Ya dibukani. Saka kono. Saka kono. Bilang mojok dono sikil. Saka kono. Anu Mas kei dalan sik. Pane gambyong napa sih? Saka ndi? Gambyong Pangkur apa Parianom? Mari kangen. Mari kangen. Ya wis. Ya mari apa Rik? Ya mana gerakane iki kur padha ning kur iringane iki beda. Lho gerakane padha iringane beda. Mangga, ya. Ya, kowe melu ra apa-apa.
dadi ora luwes to kowe. Lah napa? Ah kelemon kuwi apa? Lah ya aku ngapal lho. Lah piye wong ora apal kok kan joget. Dadi mah kok joget limbuk. Lah ya iki limbuk iki sange iki apa? Cinguk. Kok cinguk-cinguk cangek ro cinguk. Iya. Bali nang gone pokoke ngesahke ngono wae. Siap. Mau ora ketang gambyong dadi nglamber ra masalah. Iya. Ngono ya, Mak. Gambyonge anggere kokean gajih wis ora apik. Heeh, nglamber mari kangen. Iya. Wis diaturake. Nggih. Dene piye wong angel ibu sindan-sindani nangges nyuwara gelem nyinden terus ora gelem belajar joget kuwi pirang-pirang. Ya, mula ki nggo ngawekani wae. Panjen ya bener ya, Mak. Ana pamundutan gitu. Nggih. Sampeyan ya lulusan tari ya blas ora dong. Nun, sampeyan jarene lulusan tari ya ora. Ha kok ora dong? Nek riyen dong kula. Lah saiki kok ora iso? Ampun mboten ulangan kok kula. Wis ora apa? Aku lha nek anu nek ulangan kok sing apal. Sing diulangke apa? Ha joget. Gambyong ki joget apa bal-balan? Nun. Ayo niku bal-balan ning anu nanggap joget. Ora petha, ora cetha. Ya ampun nesu, Mas. Lah wong takoni gambyong kok ora apal. Apal niki wau. Kok niku wau apal wong ra iso dinut kok apal. Sing do ngenut sing do luput. Lah sing ngarepe ya luput berarti. Lah mula aja do ditirokke kleru ditirokke. Ora dong tenan. Ngayel tenan, Mas. Ngayel bocah iki. Kowe kuwi kok bocah kuwi. Oh nggih. Ngapunten nggih. Nah, ya ora apa-apa. Nggo pepak-pepak nggih, Mas. Nggih, Mas. Kali menika ki pamundutan malih saka Kapten Setiono, ya Kodim GK Kapten Sugiarto dan Ramil Ngawen. Kapten Slamet dan Ramil Semin, Kapten Sutiono dan Ramil Semanu, AKP Kasiwun Kapolsek Ngawen. Gunung Kidul iki saka Gunung Kidul kabeh iki. Ya. Luar biasa. Nyuwun lagu Podang Kuning. Oh ya diaturake sik, Mak. Iya. Sapa sing kepareng ngaturake? Sinten? Ya njupuk sinden saka daerah kene no. Ya, sapa? Mbak Lian, monggo. Podang Kuning. Menika saking mriki nggih, Mas. Nggih, saking Mirit nek mboten klentu saking. Mirit. Nek saking Mirit Kebumen. Mirit Kebumen lho nggih. Monggo jeng nduk apa sapa kene. Wah. Iya. Jejer Mbah Siono. Ya simbah ra apa-apa. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Siwa siapa ki? Nun? Siwa siapa? Oh, Sehono. Oh, Siwa Sihono. Asila. Sugeng tepang, Pak. Nggih. Ya, ngapaken ya lah. Kepripun? Kepriben. Kula Heeh. ora kepriben. Kabare Rika. Kabare nyong apik, nggih, alhamdulillah lemu. Siono iso basa kono enggak ya. Iso Rika. Iya. Rika. Dirante ya pingget kok dirante. Ono dirante. Podang Pundi Pak Kuning. Dalang? Napa, Mbak? Terus pundi kepripun? Menika wonten ingkang nyuwun Podang Kuning. Oh, nggih. Nggih, diaturake monggo, Mbak. Mula Dipun kok bawani nggih kenging. Nggih. Ya. Ya. tibak wani heeh. Rodang goreng. Pamundutan apa panyuwunan iki? Panyuwunan. Panyuwunan. Sik iki wau nawok iki Podang Kuning. Ya, saking kapten-kapten. Oh. Ya, Kapten AKP. Kapten Setiono, Kapten Giarto, Kapten Slamet, Kapten Setiono, AKP Kasiwun ya sedaya saking Gunung Kidul. Oh, kapten sedaya nggih to. Nggih, kapten. Tenang. Podang Kuning. Nadyan wujud temong peksi Muni peksi wangun nih. kepripun? Wangun muni peksi ngono. Peksi niku manuk. Ya iya. Apa terwelu. Wong kula nggih tau ngingu manuk. Oh. Jeruk puter Manuke kula loro Pak riyen, Pak. loro. Nggih. Oh, manuk kok loro. Nggih kula duwe manuk loro ning mabur kabeh. Ah
Ah kok boros. Pripun? Loro mabur kabeh. Golet kurungan maning. Oh, ya wis ora apa-apa. Berarti kurungane suwung iki sih. Non, kurungane suwung ki manuke loro lunga kabeh. Suwung nggih mboten enten manuke niku Pak Dalang. ya sesuk tak isenane manukku. Manuke sinten? Manukku. Manuke Mbah Siono. Ane ya Manuk napa? pleci. Manuk pleci siapa? Pleci kur cilik. Ya engko merobol. Heh, kok Merobol manuke nek cilik. Kurungane gede. brojol. Tegese brojol ta Ya, merobol? metu mening ngono. Ditaleni. Manuk kok ditaleni trem udan ora. Kowe aja semelang aja susah nek manuk. Kepripun? Aku neng kono ternak. Oh, ternak manuk. Manuk. Kagungan manuk akeh nggih. Kathah. Kurungan loro lunga kabeh. Manuk. Hagawitan linding Wah, Seono bareng karo kurungan suwung terus ning ngematke tenanan. Kaya tonji ya. Nah, iya. Apik iki. alus manis tur mrak ati Ndekno kok ya tok culke ngono. Kepripun? Lah wong alus marak ati kok ya tok culke iki kepripun? niku ucul dewek Pak. Oh ya mulai sing nek anu dikulino dilus-lus. Manuke Lah iya dipakani sing apik. kula nggih tak pakani niku pun kula rumah tapi apik angger isuk tak wedangi. Oh ayo dimbrodol mau diwedangi kok. Diwedangi manuke. Ayo mlayu. Wis tak trimo golek kurungan wae. Wasemegan kula la na golek isi podang Neno. Iba bunga tiku Neno. nyanding bisa dadi tombo Ya, mangga. iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mudang meter anggon ku goleki lara rasa esok awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawa
Matur sembah nuwun Mbak Lian. Iya. Ki melu pirang dina ngono wae saya lemu meneh iki. Kowe ora paham apa artine Mbak Lian ngendika muni manuke ndo mabur mau. Nggih, pripun to? Rondo. Rondo. Kula pun ngerti. Pun ngerti. Oh, lah kowe malah luwih glidik malah. Ya sampun jam 1 ya. Jam 1 dengkulmu melocot. Lho tegese mengke sesuk rak jam 1 pun mendel mawon. Iya, nek mengko sesuk mesti bakal tekan jam 1. Iya. Dibuka rasane sik, Mak. Iya, karo Mbak Anting Lambang Se. Ya, sinden saka Kediri. Wis. Asline Kediri. Asline Kediri ning sekolah ning Yojo. Oh iya. Monggo Mbak Anting. Wis alon, Nduk. Saya lemu-lemu seger-seger. Wingi ketemu isih cilik saiki ndang semono ya lho. Ya, Nduk. Napa kula tambah gedhi? Ya tambah. Napane? Napane sing gedhi? Ya komplit no gedhe salah siji neh wagu. Gedhe salah siji maksude piye? Lah nggen pundi lah nggih komplit nek gedhe salah siji pundi mawon nek kur salah siji ya kur elik ya. Heeh. Lah gitu. Ngoten, Nduk. Nggih, Mbah. Untune ditambal ya niku. Ora tak tambah, tak plester nganggo semen blawu. Wah, wis. Wis. Monggo. Napa Pak Dik? Caping Gunung. Caping Gunung. Banyuwangenan.
Madura. Madura. Monggo diaturke. Iki arep cilik kaya ngene suarane melengking-lengking. Anjing. Kok jinjit-jinjit ndelok apa? Mboten. Oh ya, ora apa-apa. Do mresani kowe kabeh. Cilik ning dawa. Jane lak tenan. Metit. Terus lembut deh sayang. Esuk Madura nganggo sayang. Nggih. Bar metit terus sayang. Terus Mon memajang kon keruk jenur. Apa guyu? Anu geguyule kon keruk. Jaguyu ora apa-apa nak jenenge seneng karo kowe ya. Keruk. Kuning Radin. Artine apa nok rabinem kuwi mau? apa? Radin. Oh radiem. Radin. Oh radin ki apa artine? Raden. Ini. Oh Raden. Kang Mas. Yo kemeruh Pak De. Apa? Salah. Salah piye? Salah. Salah artinya salah. Radine apa? Cah bagus, cah Oh. ayu. Oh, kuwi Radin. iya. Oh, cah bagus, cah ayu Radin. Kok kowe ngono iki aku kemeruk dengkulmu melontot ora. Padake degan. Ya. Lon. Mulai mendit-mendit janike Mendit. mulai cincing-cincing. Aku iki malah nyelek dingkluk. Engko tak culek nending. Aja diculek. Kok mesti ndelok. Ya engko wis engko tak benak. Mulane ora tau unggah-unggahke ngono kuwi. Nek salah dedek kula lho. Iki kekuatan lho Pak De. Kekuatan piye? Kekuatan nek ku nyuwara. Oh. Keleke buka, jarike diunggahke. Oh. Tapi saiki aku ora rangkepan. Ora rangkepan kok dunggah-unggahke. Aku wis wong tuwa kliwat aku wis. Untung dhuwure seng. Suwi ra anteni. Ya. Oh, sil baca. Kaya akeh gegremet apa ya? Pasirna menjiwai menika Mas. Ora nek nembang yen iya. Mantek konsentrasine tenanan. Manter ning kene ubek wae. Ya. Ya. panas ujen Jen. Panas ujen.
Eling-eling. Panas ojen lengaling sayang Capi gunung So, kesamplak wiron. Ya, kanca-kanca mangga. Yeah. Misowa cape gunung sayang. Lagu apa nih? Lemune sayang. Ayo ora kulino muni sayang. Adate kon mbokmu. Sayang. Ya. make bineka laben son berse Ya, mangga.
Alon-alon aja. Ora kowe mengguk ra kowe. Wong Jembabasan kok ya Kudune alon-alon. Nah, ini ya pancen ciri khasé Madura ya ngono kuwi, kudu keras ngono kuwi. Sehat. Nggih. Mula ya kendhangane ya cara Banyuwangen. Ya. Panjen bener ngono nggih.